kudu bisa nerapke Pancasila. Landasane Undang-Undang Dasar 45, ojo sampai nabrak haluan negara. Saiki zamane wis merdeka, ojo lali perjuangan zaman semono. Ojo sampai jajah meneh bangsa liya, mula kudu tetep kompak nggonmu njaga. Njaga negara iku perintahe agama, ora mung butuhe golongan manusa. Rapi do njaga amanah sing kuwasa, ojo sampai kubrat dadi sia-sia. Mula kabeh kudu bisa ngomong rasa, ojo mergo beda njur sliramu murka. Sakjara titahe Gusti warna-warna, supaya kahanan bisa tambah jaya. Manggon Indonesia, kudu bisa nerapke Pancasila. Landasane Undang-Undang Dasar 45, ojo sampai nabrak haluan negara. Saiki zamane wis merdeka, ojo lali perjuangan zaman semono. Ojo sampai jajah meneh bangsa liya, mula kudu tetep kompak nggonmu njaga. Njaga negara iku perintahe agama, ora mung butuhe golongan manusa. Rapi do njaga amanah sing kuwasa, ojo sampai kubrat dadi sia-sia. Mula kabeh kudu bisa ngomong rasa, ojo mergo beda njur sliramu murka. Sakjara titahe Gusti warna-warna, supaya kahanan bisa tambah jaya. Manggon Indonesia, kudu bisa nerapke Pancasila. Landasane Undang-Undang Dasar 45, ojo sampai nabrak haluan negara. Saiki zamane wis merdeka, ojo lali perjuangan zaman semono. Ojo sampai jajah meneh bangsa liya, mula kudu tetep kompak nggonmu njaga. Njaga negara iku perintahe agama, ora mung butuhe golongan manusa. Rapi do njaga amanah sing kuwasa, ojo sampai kubrat dadi sia-sia. Mula kabeh kudu bisa ngomong rasa, ojo mergo beda njur sliramu murka. Sakjara titahe Gusti